Justice. Tenane le Sampar ngapusi kuwi. Loh, iki sing metu wong papat le Sampar. Neke sindene wae kena kok. Iki neke Seniwatine neke sindene. Matur nuwun. Ani sing abang kok cekel ki padha wae to. Jare emoh. Wis. Saiki lek sampe wis mlebu saiki sing nembang awake dhewe yu. Engko ditarik, heeh. Langsung ya. Di jaman berjuang jor kelingan anak lanang piye tak openi ning saiki ana ngendi
Matur nuwun nggih, Pak. Sampun Pak Sampar. Wayange dereng metu sedaya mangke ndak kula disengeni nggih. Lek Sampar. Donge sampean ki ora ngerti atiku lho. Aku ki seneng ning atine ki susah lho. Lho, sampean ki ora ngerti po? Mboten. Lah apa nek aku ki dijodohke karo Temenggung Tuwa ki apa ya jodoh? Sepo niku Witoyo to. Witoyo ki ya jenenge wong tresna ki rak ya kudune jeneng Tuwa niku metu dawa. Apa Tuwa ki gulu munggah, gulu medhot padha ngapa. Aku ya ora percaya nek wong wis tuwa ki ya sak kabahe ya tuwa to. Ya iya wong riko ketok iya. Heeh. Ora ya Lek, sampean ngewangi-wangi aku ya. Sajai kaya ana unjuk aku terus prene. Niki wau lipur para kawula wonten mriki seneng-seneng jogetan timbangane turu sore nggih seneng-seneng ngoten iki monggo. Saiki ngene wae nggih nggo tanggal iki waktu kok kapan. Yo, lah kula menika larek mergo ngene. Bapakku ki kan laku wis. Dadi nggone kenal kan laku. nggih. Oh. Lah ku mampir rene iki janjane yo pacet. Ono sing tak kandhani. Menika badhe menapa kula tak mirengaken wonten mriki. Dadi jaman nalika taun kepungkur. Paman Mertok Sumo. Kuwi nanti kondo Bapak. Nggih, sipun monggo. Leh kondo ngene. Aku enggak anak. Yen kowe besok gelem tak kira-kira bantu aku yo kondo terus terang. Aku gelem Kuwi kanthi sarana yen anake paman iki seneng paman. Lah iki ngene. Nek sak umpama Retno Asih iki tak kanggo bae kegandelaning aku. Salawase nggon urip ing jagati bebrayan Nggih. Kula nanggapi aturipun Kemenggung. Setindak Ki Menggong matur kalih Kanjeng Rama. Menawi Ki Menggong kersa menawi kula kersa nggih. Kaping kalihipun mbok menawa. Nek mbok menawa menika nek boten kedah saged aku Menggong. Retno Asih. Aku percaya marang ngersane Gusti kang murba dumadi. Nek Retno Asih iki mesti bakal tresna karo apa kurangane, Pak? Nanging punten dalem sewu Ki Menggong. Mboten ateges kula menika nampik katresnan dhateng panjenengan. Nanging manah kula menika dereng saged nampik katresnan panjenengan Ki Menggong. Sepindah malih nyuwun pangapunten Ki Menggong. Saben rina saben wengi sliramu tansah bagus pamimpen. Mestine
Apa kowe yo ora krasa? Wonten dalem sewu menika ingkang lampahi menika kula sinas Kanjeng Rama. Kanjeng Rama menika namung ngendika, kok bilih panjenengan menika nanging sampeyan boten saged pundi malih kiniki. Kok aja ngono. Aku lahir batin sineksenan langit lan bumi. Yen aku kersa karo kowe. Ora ono wanita liya kajaba musiramu. Nanging kimenko kathah wanita ing gawe sanes kula. Mbok bilih mangke panjenengan menika wonten jawi menika wonten ingkang tresna dhateng panjenengan kimenko. Priya ngendi kang langit bumi dadi bisa mengko bisa cair. Waduh. Ya kira-kira kan dicairke apa ora kok ya? Ki monggo. Sing tangane jenengan kuwi mengkis-mengkis. Lah mengkis-mengkis ora mergo aku nahan nafsu sing ora iso tak tahan ngono. Ya iki jenenge mengkis-mengkis kok. Jangan gitu dong. Dara, lah nek senior ki ya sing luput kok ya. Lah kowe tukang asane. Nek masukan iku jenengan tamu to, kok jerat-jerit iku kapak. Sampeyan ki nang kene kan nyambut gawe. Ora entuk pengen to ada? Iya. Kon konggo sing bayar sampeyan ki aku apa monggo iki sing bayar kowe layat.
Bayu. Aku malah melu nesu kuwi. Aja kaya ngono. Lah ya suwe-suwe nek ya. Ora jane aku tak takon aku. Aku ki kurang apa mergo apa aku cilik apa piye? Bagus. Sampun ganteng. Cuma sing cekitik ning ya nek Nyatane tak bocah wae. Nek kowe kondom bagus, mestine tak oplos blek sayang. bagus ki ora kudu ngono kuwi. Ya nek wong seneng ki ora kudu bagus lho. Wong seneng ki Kanon nonggonku. Jare kapuk biru-biru tilipi ora bisa turu. Nek nganti aku kondo karo bapakmu, sen kowe kok ora gelem nglandani aku. Mesti kowe dipoto-foto. Lah wong sing takon iku lho kok iya. Bapakmu ki wis kondo. Wis kok arep ditapake monggo. Lah wong ora gelem kok dipeksa ki sapa sing gelem ta? Dora. Kok jarak mawon? Derek dadak jenengan sing lakoni. Lho, anakku kali niku mboten poron. Wong kula elek sing lah wong dalange menika nang seneng aja. Oh, jalan sewu. Senengan jalan-jalan. Lah iya mah.
kowe para brandal sing mapan ning alas pesantren sak mestine sliramu mengko bakal ndak kunjuk aturake ana ngersa dalem ingkang sinuwun Sultan Agung Hanyakurakusumo ing Mataram. Ning kabeh mau ya kudu nganggo petung. Mergo pisoanan ing Mataram mono nembe wae kawuri guru. Mengko sak mangsa-mangsa ngepasi pisoanan aku ing Mataram wahyu bakal ndak kunjuk aturake yen to bisa sak diantu berat kahanane brandal sing mapan ing alas. Kowe sumadyo lahir batin bakal ngabdi ning Mataram to wae. Nggih, Rangga. Kula sampun sumadyo badhe mira Mataram. Ngono, ya. Sing mantep, muga-muga iki besok dadi dalan uripmu sing bisa golek kamuktening urip. Nggih, Saiki rehne sakwetara awake dhewe padha mapan pacangake karo kowe. Pangapunten Rama, kula menika boten tresna Rama. Dadi kowe ora tresna karo Tumenggung Natapraja. Ning Natapraja tetep ngoyak-oyak kowe. Kula badhe dipun pesan iki kula yo mlayu kepun tapi iki boten mangertos menawi wonten kamu menika boten dalem sami. Iki wahyu. Bocah teko kula arep sing bisa. Besok bakal ndak critake ning Mataram. Rama kula dipun tulungi to Rama kula boten kurang menawi dipun piawatan kaliyan semungkula. Rama kula ndak mengertos menawi iki mengko menika sampun sepuh to. Iya bener ning nadyan sepuh wong tenane mono Tumenggung Natapraja iku akeh labuh-labete marang basa Mataram. Ning gandeng sing arep nglakoni kowe, mongko kowe ora tresna yo. Banjur nek manut atimu piye? Ngeten Rama. Saged kawit mengko menika sampun niasa kathah wonten mriki. Boten kedah kula ingkang dados salanipun. Saged dipun paringi ganjaran ingkang sanesipun Rama. Yo, mengko bakal ndak penggalihke apa sing pantes kanggo ngijoli labuh-labete Natapraja marang Mataram. Ora apa-apa ora. Wahyu. Saiki gandeng wis sawetara nang kene, ayo diteruske laku ning Mataram. Derekno. Nari
Sampeyan tak ambil kene iki aku ya arep ngaturake matur nuwun nek sampeyan wis crita ana ing ati kene ya. Tak yo ora kabuntan to. Boten. Ning tenan. Nggih, boten. Kok lugu banget to sampeyan iki? Izin. Mbak ya. Lek ya tengok crita sing apik ning ngomong ki ya. Biasane kewali. Kok ora kenal. Ya aku kenal. Nggih. Sobat kami. Sampeyan iki aku iki ya takon tenan apa niatane ya. Cara tekan iki arep cerita kaya kalian to. Nggih, kula saking desa Prembetan menika badhe pados pedamelan. Karo Rama iki Sampun kalau pengker kula sampun dipun tampi dening Rama Tumenggung. iya. Indangane sampeyan iki rekoso bener. Sing nyata kan ya derek kita Rama ya. Ya sampeyan iki wis nyewa bojo urung. Kula wonten Prembetan sampun gadah pasangan. Alah ya, iya ya arek omong. Ning kok ya kepisanan meroh mau ki atiku ki ya njuk kejekan kae. Nek kok ngene pacangan ki yo piye ya lek Tarti? Lah pripun? Lah anakmu ni ya pripun ki kena aku iki. Nggih. Ora apa-apa nggih. Iki secarane arep rembug seneng angel tenan. Ngira atiku ki ana lho Kang. Nek sampeyan ki nisake aku, nek aku arep tibak menggung sing wis tuweke kaya ngono. Ya ora tuwek ya bagus ning karo atiku ki ra seneng. Jare nek wong tresno ki mergo saka ati ya. Nek kok kudu bang ladeni nek ora seneng aku ya arep piye? Nek upama lho, ora dadi ra masalah kowe nek nyang-nyangan lho. Kok bulan ya tadi. Nyuwun sewu. Wedok ngerayu ki yo angel tenan. Nyuwun sewu. Kok Kakak? Diajeng Retnasi. Kula sampun matur kala wau bilih kula boten ateges boten remen dhateng panjenengan. Ananging kula sampun gadah parasya janji kalian pasangan kula wonten ing dusun wonten ing Prembetan. Ning ngene lho Kakak. Nek wong tresno ki jalaran apa kulino. Nek sampean kuwi ajeng karo aku, saiki urung tresno ning iso sesuk-esuk tresno. Sesuk-esuk urung, iso sesuk sore tresno, suwe-suwene iso bendina weruh ki suwe-suwene iso tresno ngono Lah Kakak. nggih terus menika. Yo iya wong aku ki ya gawehane ngono kuwi. Saiki ngene ya. Ya kok menawa kuwi jodohku karo sampean, aku ya ora arep dosani kalone sampean. Nek jodoh kuwi sing kuasa sing jodoh. Karang rasane atiku wis ora kuat Kakang. Aku ya pengen ngetokke suara atiku ning ati. Lah dene mengko ora ketompo ora masalah Kakang yo bubarke wae. Karo aku wae ngono. Heeh. Kandrongku separo yo lek Tarti terusno yo. Ya apa-apa. Arek campur sari kemenyan. Aku Retno
Kula sampun sawang rumatur wonten ateges kula menika nolak tresna panjenengan. Ning menika kula sampun gadah pacangan nek ayu nggih ayu panjenengan. Lah nek kaya alat tenan kaya aku kudu kurang kepiye? Aku kurang dhuwur, kurang semak itu kepiye? Nggih semak panjenengan. Kenapa muda Matur jaene galangan nyambut gawe bebarengan. Saya rukun mandang gawe Ing katemunggang mriki estunipun namung badhe pados pedamelan. bener ya wis tak tampa gawean kuwi Kakang. Nanging nek ya nek wong tresno kuwi ra mergo gawean. Nek sampar. Nek sampar. Tak kandhani. Pripun? Oh nggih. Sampeyan kok krungu tembangku ora? Krungu. Diteruske. Nek aku kerep seneng karo Kang Wahyu ora gelem aku ditulung ya. Direwang-rewangi ndonga. Muga iso seneng Niki sawete bawuru nenane. Kang Bapak nggih. Niki kudu Yo. Ayo diwarai. Condron ku mawon. Lah aku tak tondro kanggo yo nyatane ora tertarik kok yo. Dasar bagus dadi ora tetap para iki Dasar bagus hati. Kandas luas sak solae kandas luas sak sola bawane Apa yo aku kudu mau nika nggih dasar bagus dadi wekan. Lah jare iki masa cari ono kepiye? Aku ki kudu kepiye to, Kang? Aku kurang kepiye, Kang? Apa kan goyang-goyang kepiye to? Ya biar dadak. Kula kan pun sampeyan aja. Angel tenan ae. Napa menika mboten Apa aku kudu gandrong ngene iki? Haruno. Ora gelem wek. Apa pati bagi kamu to? Boten tresna nanging kula sampun gadah pacangan wonten ing dusun. aku ya lah. Nggih. Ayo roko. Kowe nganti cincin-cincin kan yang di pasangan yo buat. Arep nganti cincin-cincin kan duwe kaguan pasangan ya buat. Neng aku ki seneng tenan le. Kirane nang kene iki ora ono sing tak senengi Nek karo arep nyeneng iku rasa karo piye. karo Rika. Karo aku ora apa-apa. Janjang wis. Aku wis duwe lah iki. Iki
tak wayo karo Rubini sing ora ngono iki ora. Nek kowe ngono wis ngomong. Ya kowe mempeng kok. Kurang cocok. Wong guyu kowe. Manut ature anakku. Retnasih. Kowe nggonjak marang putriku. Boten ingkang badhe tresna kaliyan kula menika Ndara Retnasih. Ora, aku luwih percaya marang anakku. Yen kaya mengono patramu, kowe ora pantes, ora luwes mapan ing katemungan. Minggat. Bakal dadi prajurit ing Mataram kok kelakuane kurang apik. Apa kowe ora pelut?
wonten dawuh ingkang kados pundi? Mrebeki anggen kula mapan dulung. Nalika semono jeneng sira gak putus. Supaya berat. Brandal kang mapan meneh pejaten. Leres. Banjur kabar lan kausanane saiki piye? Sawetawis para brandal ingkang mapan wonten ing alas kejaten sampun saged mlajar. Namung awit saking pambiyantunipun pawongan ingkang nami Wahyu. Lajeng kersa dalem Gusti Patih Menawa brandal-brandal sada kecekel banjur dawuh-dawuh kang sinuwun ana pendadaran utawa ana pendaftaran sapa sing bakal kita ana dalem kuwi ditampa. dados ingkang saged paring pambiyantu berat wontenipun brandal ingkang mapan wonten ing alas kejaten badhe dipun tampi minangka magangan enggal wonten ing Mataram ngoten napa? Iya. Namung kemawon nuwun pangapunten Gusti Patih. Sawetawis ingkang saged biyantu menika pawongan ingkang nami Wahyu. Namung piyambakipun mapan wonten ing taman Katemunggungan damel kucem nami kula Gusti Patih. Awit piyambakipun wani gonjak anak kula pun Retno Asih. Lajeng sak menika kula tundung kula ken wangsul wonten papan dunungipun Gusti Patih. Kowe nyumerepi dhewe apa mung kabar ngayawara menawa Wahyu kuwi dibang marang putramu? Awit saking unjuk aturipun anak kula piyambak Gusti Patih. Yen kaya mengkono kowe ora nyumerepi. Kula mboten semerep. Nah, yen ora nyumerepi kuwi aja gampang nuduh. Kula mboten nuduh, namung saking aturipun anak kula matur bilih piyambakipun dipun gonjak badhe dipun tresnani kalian si Wahyu. Namung anak kula mboten purun amargi dipun peksa ngaten Gusti Patih. Supayane gamblang lan lidang saiki bentukake antarane putramu lawan si Wahyu lan Sinten. Sapa mau kang dadi? Menawi mekaten saking kersanipun Gusti Patih kula namung sendika. Saiki Wahyu ditunggu. Wis tokaken dawuh kula tungganipun lampahi Wahyu. Bosok mambu ora, Mbak? Ora. Nah, ora. Kayak iso nek sadar yo. Kudune hati-hati. Ngomong lanang bagus ora nek ora tanggung jawab ora dilayani ngono ya. Pokoke praenane golek sing kaya ngono. Mbah sing ndi? Ada kopi ada udah bojo, udah anak, sing nganggo sesuk tak oleh kowe. Oh. Oleh ora, Pak? Saiki terus tak tembuhi untuk gimana oleh tak mandiri 50. Yo, pengen nang iso bedakno yo. Membre suka
aku guru bisa ngebutke Mataram. Tak tunggoni preso marang sliramu. Yo piye? Apa ana bocah wadon lewat kene? Nek rumangsaku aku urung weruh nek ana awet aku yo goleki boloku. Awet peranging mau marang Mataram aku keblayu ning bareng. Oh, dadi kowe peperangan. Iya. Juraku ki arep takon. Takon pitakonku kuwi kowe bocah wedok sing lewat kene ora weruh aku. Ora weruh. Ya kowe sanan-sananu kok gelis sama ditepungake kowe sapa? Aku. Yo. Sapa kan aku yo? Bali aku jenenge. Glontor. Ah, glontor. Oh yo, kene banyu aku ki. Ditepungake aku. Kowe sapa? Tepung guling Brandal Surabledek. Oh, kowe Surabledek. Yo. Aku jane ora lali nek karo jenengku ning aku arep kepengin neter kowe. Saiki ngene, piye? Saiki ketemu aku karo kowe yo karepmu arep apa? Yen kowe gelem manut aku saiki Krabasa Mataram, kowe dadi Brandal gelem ora? Apa kira-kira nek kowe tak bantu kowe iso nguripi aku? Penjalukmu apa? Oh ngono. Yo, aku duwe penjaluk. Kanjeng aku ki tresna karo bocah wadon sing jenenge Maryam. Nek kowe iso nyuwanke Maryam ning arepku, aku bantu kowe. Nek kowe ora bisa tak kethok bulumu. Ora kemudo esuk tekan sore tak leksanane. Ayo, tak golekke. Wis, golekno. Sopo nek
putrane sinten? Putrane Endro karo Maryam. Ya ampun. Kaya alhamdulillah. Drone jadi bojone lek tinggal ngowah. Iku duwe anak. Anak wong seneng kono tau. Dan mesti demenang karo Endro. Ning ra wis 2 tahun durung ora kabare. Nek ampun ngaten niku. Iya Lek, aku karo Maryam yo wis gaduh. Malah aku ya duwe rasa getun. Kok ora ket biyen-biyen. Oh iya, nek kaya ngono kaya omong kabeh kaya ngrasake Aning ning ya isih ana ganjelan ning atiku. Kok menawa sak mangsa-mangsa Kang Wahyu kuwi mulih terus kepriwe? Jawabe lek muka kok kuwi kok. Mbak kok jamin manut bae karo lek muka. Ya lek Darmo tanggung jawab. Mbak iki mau iki Mbak. Mana nangis iki? Masa nangis? Ya lek Darmo ya. Kok menawa sak mangsa-mangsa Kang Wahyu bali kabeh iki padha kadang itu oke mongko mulih lah yo kepiye mong kelewat gone batas tahun nek 2 tahun terus iya Lek. Wis sampe rampung nek iki bapakne kok ora mundur ngono to? ora ono kabar Ora ono